wong seneng tunggal sak balik wiwitane tunggu jejer saben dinane. Woi loh Mbah Sukron nih jenengan mriki wau nyebari sarem to, Pak? Apa? Nyebari sarem. Nyebari uyah? Nggih. Lah nggih apa? Kados teng celep nika? Wo gen sing nanggap aku ora nanggep bapakmu ngono to? Nggih. Lah ya ora nyawur. Oh serampat. Oh iya. Oh iya aku ndek men nang celep ya diserampati aku. Iya bener ya. Ayo, ayo. Trarudung delak-delong, ayo. Dagelane bom mesti ngeri-ngeri modele. Ayo toh masak ayo. Ngelak ubah dhewe wis toh ditema wae. Waduh. Oh, kaya Mbah Sukron toh. Woi. Loh. Mbah Sukron nih. Pak Guru, Pak Guru. Tepuk tangan untuk Pak Kangko dan Pak Sarmadi. Wah, aku lagi ngerti iki lho Pak Kangko bae mbeksane ya apik lho. Pancen latihan pirang-pirang minggu pisan. Kados Mbah Sukron tenan padha ki mau wis. Lah ya anake kaya. Lah iya ngoten niku. Kula penontonnya Pak Sukron. Mboten jenengan ndereke Mas Bayu iki mesti beso ngoten niku nggih. Luar biasa. Seksine pun kathah. YouTube enten. Nggih, ngoten niku. Jenengan mboten isin joget diguyu murite ngoten niku. Seneng bangga no Mas. Kok malah bangga? Bangga no. Pak guru ku iso joget. Oh iya. Nyatane anak-anak kula rak kasil kabeh iso joget. Kejawa Mbak Kesi tak simulang sinten teng sekolah. Sampean to? Lho, ya gurune to ning Cakra. Ayo, monggo Pak Dik Kangko, ayo paring dawuh sik. Ayo. Nggih, bakonipun nderek mangayu bagian nginipun Pak Marno. Anginipun gadah damel sukses ndereng Sambikala. Purwa, Madya, Wasana mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Kalih sing rubeda tepi saking Godha Pangrencana. Amin. Pinaringan slamet rahayu sedayanipun wiwit menika ngantos sak
lami-laminipun awit pantunganipun ingkang samya pinarak mriki sedaya. Nggih. Wis kaya genduren pisan. Ayo, Nah iki Mas Armadi, yo. Mas. Awas lek ra lucu. Ayo ndang. Kula tiru kalih Mas Gareng. Pripun? Gareng sapa? Nggih gareng-gareng sing pelawak-pelawak ngoten niku. Dadi nek wong omah-omah niku aja nganti pegatan. Niku mawon. Tiwas ditanggapno wayang apik, tiwas dalange apik nek sesuk pegatan iman-iman to niku. Leres. Lho. Nggih. Kowe marep matur apa karo Pak D mau, Piye? Apa, Arep. Pak D, Pak Po. Heeh. Jenengan kula badhe tanglet nggih, Pak Po. Takon apa? Lek mau takon sing angel pisan karo ane utekku lek ku mikir. Iya. Eman-eman uteke Pak D nek deler tadi. Apa takon apa, Nduk? Jenengan mriki wau Nyapa? jenengan mriki wau nyebari sarem to, Pak? Apa? Nyebari sarem. Nyebari uyah. Nggih. Lah nggih apa? Kados teng celep nika? Wo gen sing nanggap aku ora nanggap bapakmu ngono to. Nggih. Lah ya ora nyawut. Aku pancen nggawa uyah. Ning enek tahune barang dadi karo Sak aku tak lomboke, gawe sak iya. lomboke. Mboten. Neng celepke tenan asli Pak Kangko malam Jumat Kliwon nyebari uyah ning wilayah ngene Pak Bayan mriko. Jam 12 bengi ning bareng aku ya nggo uyah. Lho padha nggo uyahe akhire mulih kabeh. Nggih. Nek akeh-akeh aku gak lucu lho masalah. Ilang. Nggih. Ini sakniki nembang riyen kalih mlampah nggih. Urut sepuh. Oh monggo. Pun derek nembang napa? Pak Po karo Om Sar. Ayo wis monggo. Engko khusus lagu karyane Bapak Sasideman ingkang kula nembang anu Mbak Cange. Nggih. Pesinden idola kula termasuk Tuti Lover. Wow. Layak. Nggih. Ayo, nggih, Sasideman. Nggih. Sasideman ae. Ya, nggih. Sing apal yang wedok. Nah, mboten. Wiwitane anderek sang pekek priya bagus kang olah budaya esan Lunga Sowan. Lunga karo sowan tak padha to niku. Beda ora. Lunga iki ora cetha sing dituju lek sowan genah. Oh. Sowan menyang kutha gedhe. Jos, pancen ya asline penggirong sing nyambi dalang lho ya. Suarane apik. Mula postere ning nggen galek saksikan pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Sarmadi Sabda Utama dalam kurung penggirong Ki Anom Surata. Ya. Nika kula asline nesu lho. Lah ngopo? Akhirnya terus tak kei latban ngesore. Heeh. Mangganti napa? Penggirongnya tak ilangi. Terus Mau tak kei ijo. Lah ngopo ya asline ijo lho, Pak? ah iya ngono diakoni wong ya. Niate jenengan pados pengalaman. Nggih, No. Nggih. Cetha. Pengalaman tok to? Nggih. Yo duit barang lho, Pak. Pengalaman bojoku tak pakani apa? ya sego Ije. Bandara terus yung kantos Pak Kangko. selendang kuning kang saking wukir swara kurang pramono ning wasis ngungkrum. Ya, Pak Kangko. Dalem. Nah, niki lak Kang Mas Barep Kalingga Purnomo dadi lurah tenan. Betul, betul. Anjing syukuran mayang bareng Siap. pelawake Mas Armadi. Ya, Nggih. ngoten. Nggih. Piye, Sa? Siap. Oh. Lucu apa ora? Aku nek lucu nek lawak tenan malah gak lucu lho, Mas. Oh.
Engko penontonnya, "Woi, elek medhut." Isin lah. Iya. Yang nggo dolop no ora. Iya, ngono to. Aku dhek nggo dolop ning RRT malah keturun kok. Padha iki ya ngono, anggere isuk turu. Sore weh. Kalau ning mau bengi nggawa anak-anak kula SMK jurusan dalangan. Kamu? Niki mau bengi niki. Oh, nggih ta. Ning mboten nun sewu nggih, nyun sewu. Niki mboten ajeng mirsani panjenengan. Lah terus? Ajeng nonton Winong. Oh, Winong ceria ta. Oh, Ndek wingi nggih. tak jak ning RRI. Heeh. Mula kok tak kayak kula di gerobak kelelekan. Heeh. Nyapa ning RRI. Sing mang starter mundur kae to, gerobak. Nyapa? Mundur. Hah? Ning RRI nyapa? Lho, golek no Mas. Oh. Terus enek wong kari. Mayang. Oh. Mayang to. Lah wong kene iki imajinasi niki lek nang RRI iki nggon wong dodol pakan manuk kuwi lho. Heeh, kroto. Aku masahe tau liwat kono ki terus enek wong wedok bar keramas. Heeh. Nang pinggir kamar hotel. Tanjung Perak kapale kobor. Lah, napa niku? Monggo pinarak kamare kosong. Anu kula nggih pas liwat. Pas liwat Mas. Bar manyang kula liwat mriku. Enek cah wedok wayu. Heeh. Mas Tanjung Perak. Heeh. Kamare kosong. Malah kobong ora ya. Kira kobong. Anggung marang bendoro. Miku wis tak ngenek. Mripatku wis ngene lho, Mas Kangku malah madhep rono. Kula niku terus ayo. Anggung marang bendoro. Iya. Dia Tia Sulistyo. Perceh-perceh, entang. Pijer ngincangake alis. saiki bareng wong loro. Awas. Nek ora bareng gak penak nggih. Sing apik di nek streaming lanang lho. ya panggah ra penak nek bareng. Lanang wedok penak. Iya. Nyuwara duet lanang wedok niku penak, lanang gak penak. Sing wedok sampeyan. Makasih. Lanang kabeh watone kompak ya apik ya. Oh, Mas Kangko. Wah. Yo Pak Guru ngilani kae. Ngono karo muridé apa digugu ngene ora. Ora urusan ra dituku. Tuh Mas. Iya. Terus Iya. Jiro lu terus terus semono Mas Armadi. Terus terus Nah, Jiro lu terus Mas, semene lho. Terus seto sapa sing kleru? Mas Armadi. Pak Sepiro Mas Armadi? terus Mas Kangko. terus ayo dalange. Terus, wah aku bae. Diblong teh kono. Tenan ndak kuat pengen ngeblong teh. gak percaya karo dagelane Dek. Lah aku wis keri ngono. Mbak Nyolo dhewe melu medun ngene kok. Mbak Nyol kene iki ben der ben kok ditanggap wong dalang Kangko karo Sarmadi Mbak Nyol engko terus ditanggap ning ndi ngono. Mbak melu Mbak Nyol. Ora der Mas dhewe. Iya. Lho di streaming wah kelek iki dagelane. Ora apa-apa. Iya. Terus Jis. wes panjenengan agak cilik terus. Mesane sing nonton lho. Iya. Oh, ora cilik. Nah. Ci, bro lu. Terus no sesi ayo Zah. Materi tang tandung tang tungpret. Nih, balungane kentel. Engko banter dhewe mesti Rajamala. Karo mentel banter anggar apa. Tur karo menteleng. Heeh, karo mantel gua. Napa idone kok. Nyenengke tenan nek karo dulurku Sita. Bareng nggih. Bareng. Iya. Sik sawang kamera. Oke. Para Sarmadi lovers, jangan lupa subscribe channel saya Sarmadi Samtotomo. Oh. Iya. Ayo. Terus Ya. Terus tresno sesideman. Ayo Teh, berdiri Teh. Sapa sing urung? Pino. Karo Winong. Tuti. Dua. Yo, yo kene. Enak. Dua. Modus. ini kira
anak kula SMKI bahwa mriki Pak kula mriki ajeng nonton Winong. Oh nggih, matur nuwun Pak Dekanto. Sawangan sewengi aja turu ya. Nggih, sawangan pen dhewe. Oh iya. Panganen pan yo, pen. Kemutung ora iya, heeh. Iya, Ayo. Matur nuwun Om Sarmadi, Pak Pokangko kepareng ngregengaken. Ayo. Yo, winong sik. Ayo, coba. Ayo, winong. Luweh, ayo ndang, yo. luwih becik patenan niku anak angkat kula, menawi Winong niku ponakan kula saking Bukesi. Daleme saka pojok ya, Nduk? Nggih. Heeh, kecamatan Pojok Campur Darat. Campur Darat. Tulungagung. Nggih. Ya, Ya, monggo. Dik. Urip ana putra Yo, ayo ke.
Neno Kalisari monggo. Jogete Pak Kakeo. Monggo sinden